nggonmu dadi presiden dipaksa mundur parlemen. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene ning ra ono nyatane. Dadi lawan politik Orde Baru, dadi korban ambisi reformis palsu. Nadyan cacat netramu nanging ngerti batinmu, ngendi kucing ngendi asu. LSM apa partai, ormas apa mung RT, sing penting tumindake. Kelingan walemu sing prasaja, agama ngayomi jagat raya. Saklungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban, dicegal kono kene mergo mbelani rakyate, sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Saklungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban, dicegal kono kene mergo mbelani rakyate, sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Nadyan cacat netramu nanging ngerti batinmu, ngendi kucing ngendi asu. LSM apa partai, ormas apa mung RT, sing penting tumindake. Kelingan walemu sing prasaja, agama ngayomi jagat raya. Saklungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban, dicegal mrono mrene mergo mbelani rakyate, sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake.